Ben gak ditekoki malaikat mayit. Umpamane lak sing ditekoki kan mesti kan mayit sing anyar. Hmm. Otomatis morine ya sing anyar. Yeah. Sesuk gawe ya mori sing rodok lawas. Hmm. Dadi wong mati dibuntel mori lawas. Buntel lawas, lawas kan didelok. Dadi malaikat sing anyar, malaikat teko didelok. Oh, iki wis sapa? Wah, iki bapak kok ki anyar antem cerok. Oh, wek yuto anyar antem cerok. Masuk Pak Eko. Eneng petil dingge nutuk sego. Artinya eneng Mas Percil mesti eneng Mas Yudo. Wah, gila gila. Eneng telo, eneng pari. Ah. Enek Pak Eko mesti enek Nuku Sumawardani. Waduh. Oke, oke. Aku ya, Pak ya. Iya kowe ta? Eh? Iya kowe. Eneng sego endi? Oh, di ngoni ya urung. Yang krik ngene kene kancane kabeh nganu kono. Oh, alah. Eneng sego. Eneng ketan. Pak Eko, senengane sinden sing sik perawan. Eh, aku iki lek njunjung-njunjung awakmu. Awakmu mencet dimaksud seneng karo sinden sing sik perawan iki piye? Maksude suarane lho, Bu. Sinden-sindene tesik remaja menik-menik niki lho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kabeh jek 6-6. 6-6 kabeh. Sopo ta sing ora kenal? Ki Eko Prisdianto Demange Kendal Bulur Dalang Kondang saka Tulungagung wis niku. Dan juga Mas Percil Mas Yudo sing wis kondang kaloko. Sing ngomong sapa tak tapuane lambene kok. Ora nek sing ngeruk. Niki dalam rangka napa? Dalam rangkane kemantenan, Mas. Ngene. Rasaku. Lho kemantenan lho, Dik. Biasa lak maca nggih kacamata ra ngene. Siji kemantenan, loro ulang tahun. Memperingati berdirinya wit kelopo. Iya iya loro. Wah, kelopo kene. Wah, kelopone lanang, Dik. Gak iso. Lah sarungan nih. Kelopone lanang. Niki teng daleme Pak Mahsun. Bapak Mahsun, Mahsun Ibu Siti Zulaikah. Kah, Pak, kah. Eh, kurangi kol-kolah kubro iku kudu mangkono Zulaikah, Zulaikah. Ora iso. Wonten Betak Kalidawir Tulungagung pikantuk kalian Mas Haidar Ali Mubarok. Ora usah mboke ikek nang iki. Kulah kobra goblok. Kabeh-kabeh kulah kobra ora genahno. Putra keempat Bapak Haji Muhammad Ali Mustain. Nggih, Ibu Hajah Inayatul Muammarah. Terus apa terus lak jenenge kudu di ngonokne? Ya ora maksudnya tak paseh-paseh nih. Mas Yudo ki arep digoyong ngopo, Mas? Nek ditinggen kondang dagelan pondok. Lah dadi lek omong apa-apa ki mesti eneng lafal Quran lah. Betul Pak Eko. Huruf Arabe. Betul. Leres. Lha awake dhewe. Lha iki lho piye iso lungne kene lho terusan. Lah kok apa mendino Yudo terus lah kok padreken ra iso. Lho, lek tentang keagamaan apa kebisan njejale? Lah sembarang iso lah bab perkara agama. Umpamane nek cekara kemantenan Mas Yudo. Kemantenan paling tidak awakmu kudu iso ngerti apa to dalile tentang kemantenan. Lek panjenengan lek dalilne umpamane. Kathah sanget. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fidzalikal ayati lihaumi wa tafakkarun. Raruh pucet kowe mesti. Ora tekan kowe. Nyapa padha pucete kowe. Maksudku iki sak sing tak menawa pondok ngono sing artine. Itu dalil dalam Quran surat Ar-Rum bahwa setengah tondo kuasaning Gusti diciptakne pria lan wanita lanang karo wadon supaya urip pasang-pasangan mangun keluarga sing sakinah mawadah lan barohmah kaya mangkono tumrape wong-wong kang padha gelem mikir wiledek kuwi lho tentang agama saiki awakmu tentang agama ya iki jatuh kowe iki kaji lho iki besane Pak Anu iki kaji lho roh aku wau dilungkas yo ngulon kok nang Mekah nyapa lah ning ndi ning Ponorogo golek otok lho rumangsaku kok rumah lha iki nuwun 1000 lho jenengan sampun gadah istri Pak Yudo ya wis omah-omah iya no sama nang omah-omahi karepe omah-omah iki apa ya teko iki karepe berumah tangga niku ya neruskan perjuangane urip. Lah pedhot carane ngono kuwi iso kaya ngono iki. Lah awake dhewe mempunyai cita-cita pengen duwe turun. Alah alah. Dadi keluarga sing. Lah pengen duwe turun awakmu ora duwe turun akhire bojone dipegat bosok no bojone. Ha ngono apa? Ya memperbaiki kanggo golek keturunan to. Lah iya umpamane ra dikene. Membangun keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Aduh aduh pedhot wong loro jebule sean.
Lah karepe omah-omahe lho karepe apa? Ya kuwi mau. Lek awakmu piye karepe omah? Netepi sunahe Kanjeng Nabi. Oke. Wong kudu menikah. Oke. Ngono golek keturunan. Alah, alah nyapo lah ora duwe keturunan. Ben supaya uripe ayem. Lah ayem apa nggih bojo ora duwe bojo aku ya ayem. Apa pas duwe bojo kudune ayem. Lah nek kowe wong omah-omahe nyapa sebabe wong kok kon kudu omah-omah. Omah-omah iki intine sitok. Ayo to padha lak gelem omah-omah golek ridane Gusti Allah. Jenenge golek ridane Gusti Allah ki awake dhewe piye? Aja golek wong ayune, aja golek wong sugihe. Kowe golek ayu, sesuk 20 taun kas, 30 taun kas elek. Lak golek ayu, golek ayu. Sugih urung tentu saiki sugih, sesuk sugih. Iso ora karoan dunia itu berputar. Sok sugih, sok melarat. Dadi golek ridane Gusti Allah, Bos. Sik, aku tak ralat sik. Sembarang. Awakmu lek golek wong wadon ki golek ayu apa ndak? Loh ngene lho, wong ayu urung karuan uripmu mulya. Ga iso. Lho iya Pak, aja golek wong ayu, apa neh sing elek. Iki lho Pak. Lah berarti kowe milih sing ayu berarti. Luweh ayu. Ngono lho. Ngono jenenge mlayu. Lho ra ning ngono nuwun sewu wong urip omah. Nah aku golek bojo ra milih sing ayu. Lah contone aku golek bojo pokoke milih sing enom wedok. Bosok kowe. Lah kowe ayu, lah nek banci. Banci enek sing ayu wae. Lah lak awakmu nom wedok umpamane. Lah lak terus buntet kabeh lak bosok kowe ape golek bolongan ning ndi wae. Ya tetep enek bolonge wong wedok ae. Lah sampean golek bojo sing piye, Bos? Sing kena. Sangel. Iki bener iki. Loh, golek bojo golek sing kena. Hooh, lek ndak kena. Lho piye? Ya golek purel to. Lah alah iki lho mesti ngene gak seneng aku. Gak seneng aku ngono bolak-balik purel gak seneng aku. Ngapa? Neng ndi purele lho neng ndi? Ngarepe stadion apa? Pironan. Enek sing 150. Ngono ora gelem ngejak. Lah diangkrek saya lak nyeneni aku iki rumah saya. Iki enek culculan Alexis wae. Lho nggih, kuatan saiki. Nuwun sewu Bos, dadi awake dhewe iki omah-omah didongakne Mas Manten karo Mbak Manten. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Kuwi lho cukup. Enggalo pikantuk putra sing putra saleh sing putri saleh. Saleha. Wong e marai saiki ndonga e marai sok ya enek sing gak pas sok. Lah kok iso, Pak? Ndonga e sok ya enek sing kleru. Lah kok iso? Lah jal nenek wong mati niki lak mesti didongakne muga-muga padhang dalane jembaro kubure. Niku jane nek kanggo kula niku kurang pas. Kucluk ya kowe iki jane. Biasane nek ndongakne wong mati to, padang nodalane jembarno kubure. Ah salah, sampean pripun? Nggih ngoten niku. Malah sliru sampean. Mergane pripun? Padang dalane aja sasar susur lek. Aduh, aduh. Alah, alah wong enek sing gotong lho kok bingung lho. Lek dungane piye to, Pak? Dungane wong mati ki muga-muga peteng dalane ciut kubure. Iku kocok ya kowe gitu. Masalahe, Dik. Lha nyapa? Masalahe wong mati ki jarak telung langkah sing nglayat ngalih engko ditekoki malaikat. Nek nang kono wingko jembar kubure, malaikat gampang nek arep nggodo. Tapi nek ciut kan angel. Oh ngono ya, Pak ya. Angel lak nggodo. Lah aku dadi malaikat tak mung tak dudut antem dasmu cerok bongko kowe. Wong lha padang. Duh, lha padang kan mung enak lah iki lho wong mayite iki lho jembar mak. Yes. Awakmu ora roh carane. Carane piye? Carane tekok aku ben ra ditekoki malaikat ki piye? Ben gak ditekoki malaikat, mayit umpamane lak sing ditekoki kan mesti kan mayit sing anyar. Otomatis morine ya sik anyar. Yeah. Sesuk gawe ya mori sing rodok lawas. Dadi wong mati dibuntel mori lawas. Buntel lawas kan didelok. Dadi malaikat sing anyar, malaikat teko didelok. Oh, ki wis sapa? Wah, iki bapak kok ki anyar antem cerok. Oh, wek yutuh anyar antem cerok. Wek percil urung oh, enek urung mati wonge. Lah iki lho. Gila. Oh, gak sing kan lho morine kuwi lho apa maksudmu lho? Tetep kowe kan mati ta. Lho, ya tapi kelak morine apa ki? Morine lawas. Wonge terus dimatekoki. Oh, morine wis tak tekoki ki morine lawas. Wis tak tekoki mlaku. Oh, gak sik lecel tak omongi. Nyapa? Gak kuwi lho malaikat to mbok semayani. Lah timbangane jane malaikat apa bang titil iki? Lah kowe ki ro omonganmu ya ora genah apa nek cupet to kubure apa ya nek. Lah wong ya bebas kok. Lho ora bebase ngono lho Pak. Awake dhewe urip ning alam donya ki ayo to padha gelem sedekah. Sedekah ki enek telu, sedekah rasa, sedekah harta, sedekah tenaga. Iki lho tenan percil jan iso. Lek iki rumah sakit. Bengi iki jan iso ketak. Tuwek tenan, pedhot nak kono. Sedekah rasa sedekah. Sedekah rasa padha karo Pak Masum lho. Pak Masum sedekah rasa tegese. Sedekah rasa Pak Do, tanggapne wayang tangga-tanggane seneng kabeh. Seneng kabeh. Sedekah rasa. Penonton seneng. Seneng. Awake dhewe sing gak patek seneng. Lha nyapa Pak? Lah ya morodok ning gone Mariatun kuwi to. Lah kok jedhinge gene lampune ta? Lah bener Pak.
rai ku ngantem seng yang krik lawangi teko seng dieng ngono ae awakmu wis ditempatkan yang bagus kok malah anu peteng masalahe peteng Mariatun Mariatun uwi lho main lumayan kono kulo wong cerewet bolak-balik njaluk foto bolak-balik njaluk foto gek mlakune ngene Pak Mas Percil kula nyuwun foto gek opo Mariatun bolak-balik tawa kopi tapi ra ditokne anjene urung digaekne kok sedekah rasa ngono Pak terus sing keloro sedekah arta tegese yatim piatu sewu terus fakir miskin 2.5% aku iya to bener awakmu wis aku anggere tanggapan 2.5% langsung tak kene yang berhak yatim piatu turut perapatan wah kurang akeh lah nek kowe aku oleh tanggapan 100% tak kene plung gue yatim piatu hebat berarti Percil dalam nyambut gaya itu sok nggih apa kok iya tak kene yatim piatu lho bos ben seneng uripe kabeh hasilmu mbok kene yatim piatu iya lah duwe ge apa to Pak saiki koyo ngene iki lho Pak wong ndi yatim piatune bojoku dhewe alah